Ye. Selamat malam Mas Jinden, Mas Jalan. Selamat malam Dik Jinden. Alhamdulillah, dalam menikah sowan wonten desa Ngliman. Ngliman Kecamatan Sawahan Kabupaten Nganjuk. Desa Ngliman itu kan terdiri dari dua suku kata. Wah ya, ngli dan man. Ngli menika Nglinya gimana? Nglipur. Nglipur. Nglipur atau menghibur dalam rangka bersih desa menika desa Ngliman nimbali BPGDLG sak rombongan untuk menyuguhkan hiburan kagem warga masyarakat iki. Man menika iman. Nah, kejaba napa? Nguring-nguring nggih murup-murup budaya Mas Dalang. Warga masyarakat Ngliman iki nggih beriman. Amin. Sregep ibadah, sregep ngamal. Nggih, priyantun mriki sabar-sabar loman. Loman diparing. Bisa. Ngloman nggih nriman. Oh, Dadi nek seneng menehi, sing dimenehi iki ya pira-pira wae ditapani. Iya, betul. Karena diwenehi pira-pira nek kita bersyukur akan ditambah nikmatnya. Betul toh? Kecamatan Sawahan. Ayo. Ayo Bu. Mau brimine mek Ngliman tok iki Mas. Buktikan kalau kamu sekarang bisa menggaring. Sampeyan sadaya masyarakat Ngliman mugi-mugi kathah rezekinipun. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa. Mugi-mugi pinaringan sehat bagas waras wilujeng lan karangayon. Sawah. Waduh. Wah, menika wajibe bersyukur. Wajibnya bersyukur. Nggih, diparingi sehat, diparingi rezeki. Sehingga sakniki ing dalu menika saged makempal dados tunggal mirsani BPGDLG. Babang Jalan. BPGDLG, BPST. Apa kuwi? Wis enak kok kowe. Nggih mungkin-mungkin sedaya kemawon pinaringan sehat ya Pak Tu. Nggih, amin. Sawahan. Hani Kusuma sing dene wonten mriki. Suwe wis tak karepne Hani kuwi lho. Ya. Ngaturin apa, Dik? Wah, aku lama sekali nggak ketemu sama kamu. Kamu tambah cantik. Kamu tambah luar biasa dan sekarang bersayap. Sayapnya. Oh iya iki buntut sayap ki ning rada ning samping ki ning mburi. Aku kok gunen terusnya apa lho lek digo batek-batekan. Ora nek digo nari ki lho apik ngono lho iso ngliwur. Angger Victor digawa ya mesti ngene iki lho. Victor iki marai pikiran kotor yo. Ngaturin apa? Langga mawon apa? Langga mawon dikancani karo anu ya. Sinten? Mau ki apa turu marjane ngono lho. Vektor. Oh ya. Oh nggih. Vektor. Lunggane Vektor. Ayo. Ayo nak. Ayo dispoti. Anu blindrong. Yo, blindrong.
Luar biasa iki. Rumah saku ukuran kaya apa ya pakai ngenang ini ya. Iki longgone baterai ning ndi to, Mas? Loh. Longgone baterai ning ndi? Pengen ro. Napa tes-tesan to? Tes-tesan lo. Ning ndi nek ngecopne? Ayo karo kowe. Maksudnya Kuwi tombelanmu tok ya. Aku wae. selamat malam. Selamat malam Mas Pikon. Malam Dani. Aku ki nek karo sampeyan panggah kelingan nek tanggapan bareng ning pasar malam kae. Ya Allah, Mas. Aku ki kewirangan Mas Badar tak critani. Lah wong semene lho. Oh. Ning pasar malam kan akeh wong ya to. Akeh wong rame. Mlaku bareng. Bareng. Tak tinggal yo mergo aku 3 jangkah kene kan wis 7 jangkah. Terus tinggalan ning mburi, badanku iki Victory ning ndi to batange? Kok batang? Tibane dadi batang tenan kepidhep ngomong ngono cemet kok. Aku ki ngene-ngene kan yo pengrawit. Dadi upama iramaku ki ombo, aku ki rangkep. Upama bola yo tiririt. Kuwi kula jangkaku rada akeh. Nah, saling Nipel rangkep. berarti melengkapi ya. Akhirnya Kuwi nek kampus kuwi kan mahasiswaku ya. Kuwi iki yang ngentutne aku medun kok kendaraane kan aku banter kok lah. Banter, Ya aku single plot dawa. Dawa. Bocah iki ngentutne aku ning. Lek koyo duba-duba. Bayo apa? Lah iya eta persis kok. Lah niku kepithuk kok Mas akhirnya nggih hampir carane ben ora kepithuk tak taleni balon udara kae. Tapi yo kegedean balon akhirnya munggul. Dadi gak mulih. Heeh. Terus ngene tak keprekne akhirnya tak gendong. Wis serba salah kok Mas. Ditinggal kepithuk. Terus ngono dikai balon yang munggul. Tak gendong. Gendong. Tak gendong aku dicethuk sapa iki tukang kedang iki. Mbak Hani bene tanggapan kok Mas kok ngomong kire. Ngono aku ora yo kewirangan aku. Kire bagus sing ngene kok kire. Bagus. Anak kire. Anak kire. Ya nganduraken apa? Nggih, monggo dikancani kuwi sing gayen mbane. Apa lagu? Wonten pamundutan apa Wonten mboten? pamundutan. Saking Bapak Ibu sedaya. Mau aja diperoki kalian niki wonten nawala. Napa, Mas? Mangkon Nah. Kula Mayor Laut Agus Yuliano wae tanggo sendiri. Ngaturaken sugeng ngayewaje bersih desa nggih. Kagem masyarakat desa Ngliman tambah ayem tentrem amin gemari paloh Jinawi. Nggih matur nuwun. Nyuwun tembang pepiling dan nganjuk meranani matur nuwun. Pepiling sami kados Bapak Carik kala wau nggih. Niki sing rame-rame sing gayen-gayen